Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu ata'jabina min amrillah rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait innahu hamidum majid. Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal baiti innahu hamidum majid. Qalu ayat 73 surat Hud. Surat Hud ayat 73. Kok nek ditakoni kuwi engko lali. Ngajine tekan apa, Mbah? Surat Hud ayat 73. Ha isine apa kuwi, Mbah? Takone kiyaine. Wong sing nerangke kono kok aku mah kon nerangke ngono. Nek aku nerangke yo nyaingi ngono kuwi. Ndak darani rebutan. Lah nek isine resmine tafsir ngeten niki resmine tafsir. Qalu padha ngendika. Sapa malaikat. Lah nek ora ditafsiri do ora ngerti fangile sapa. Ngerti iki ana fangil dheweke jamak to hum huwa qala huma qala hum qalu. Wah iki dheweke kabeh iki sapa? Nek ora ditafsiri ra ketemu. Nek sing do apalan-apalan kae ya wis mung karo merem-merem karo apal-apal kae. Ning nek kon ngonceki waduh lah iki konteke omongan kuwi iki karo sapa? Nek tekstuale yo qalu ata'jabina min amrillah. Wangun gae. Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait innahu hamidum majid. Iki kok kalu iki sing kalu apa iki? Angel. Lain jawab terus isi salah. Makane
jenengan wis iso sedikit banyak membedakan ngaji lafat deres misalkan utawa tadarus misalkan dibanding diunceki ngene iku aduh banget sungsate. Deres tadarus ini ya hanya ngerungokke saja, sing maca maupun sing nyemak ya padha-padha le ora dong. Radong isine lho maksud kula ora kok nyepelekke utawa ngrendahke wong deres wong nyemak wong apal ora ning maksude urung dong isine. Maksude niku dheweke iki urung dong isine. Dadi jalan cerita sejarah sing karo Allah digelar nenggon surat Hud terutama munggah medune ayat 73 itu ki apa ora ngerti. Sejarah sing digelar karo Gusti Allah padahal ini sejarah besar. Sejarah besar. Lah apa jenengan ngerti ceritane nek Nabi Ibrahim kok dihampiri malaikat. Nek ora ngerti. Jebul neng sejarah kono ana cerita nek Nabi Ibrahim iki diparani dihampiri malaikat. Malaikat telu ngantek ya rombongan malaikat. Sing jelas ki Jibril, Mikail, Israfil. Nek Israel tetep rame. Kayak bubarke kahanan kae nek nandi-nandi melu. Rasah melu lak ngisruh ngono. Ngono sae. Akhirnya diunceki maknane, diunceki tafsire, dadi paham. Qalu mongko padha ngendika sapa para malaikat. Nah iki. Malaikat sing ngendika sapa? Jibril, Mikail karo Israfil. Le ngendika karo sapa? Li Sarata maring Dewi Sarah. Dadi kalu ning kono ki malaikat telu ngendika marang Dewi Sarah garwane Nabi Ibrahim. Isine pengendikan apa? Atak jabina ana ta ngrasa gumun sapa sira Dewi Sarah min amrilahi saking perkarane Gusti Allah. Ae tegese min qudratillahi saking kodrate Gusti Allah. Ketemu ta sakniki terusan. Para malaikat do ngendika ngukuhke kabar berita nek Dewi Sarah niku hamil saking gumune ngantek wingi kae Dewi Sarah ngendika apa iya ing atase aku umure 98 bapakne 120 lah kok iso meteng ki apa iya. Malaikat terus ngendika, "Po kowe gumun karo kodrate Gusti Allah, karo maha kuasane Gusti Allah. Rahmatullah utawi rahmate Allah wa barakatuhu lan barokah Allah iku ngalaikum muga tetep ing atase sira kabeh ahlal baitihi ahlul bait. Ae tegese ya ahla baiti Ibrahim. Ahli baite Nabi Ibrahim. Keluarga rumah Nabi Ibrahim itu keterangan karo dungane para malaikat ngono kuwi terusan. Rahmate Allah, barokah Allah muga tetep diparingke ten sampeyan kabeh. Dewi Sarah, Nabi Ibrahim sak keluarga jero niki ahlal bait. Mula ahlil bait rada khusus keluarga jero. Nek keluarga besar ya mestine dzuriyah, tedak turun apa piye ngono. Dungane malaikat iki dadi mesti mandi kok nggih.
Malaikat sak uni-uni mesti netes. Karena orang duwe tendensi to nek malaikat ndonga kuwi ora duwe maksud kepentingan pribadi, ora duwe maksud golek keuntungan pribadi mboten, murni wutuh ndongake sing didongake. Niki ora pamrih apa-apa. Nek sing pamrih-pamrih ngono ya sok mandi sok ora. Ketoke akeh le ora. Mula kula iki nek ndonga ora tau mandi. Lah dadak nglirik kancinge. Si mahra mandi aja. Teleram grendel wah ra mandi. Wong kancinge grendel. Grendel ki kudune rokok iki kancing. Rokok grendel kan? Oh, anak kene ra beredar, sing beredar wetan-wetan. Grendel jenenge. Rupane biru. Kaya bendel kae. Lho niki ahlal bait, rahmate Allah, barokah Allah. Lafate rahmat ro barokah. Karena itu memang lafat-lafat sing mengku utawa mengandung makna ampuh banget rahmat, keapian sing bangsa bar mati, barokah keapian sing bangsa donya niki. Wis istimewa niku, malaikat kuwi ndongane ngono kok. Loro, rahmat karo barokah, ora usah ndridil. Ora usah njlentrehke kejelasan ora usah kok ya. Engko ndak anu kok kesuwen kok. Kesuwen kok ya. Karo nika tulung Gusti Allah, jempole rada kiyu-kiyu, wah kesuwen. Ndonga nerangke jempol. Dadi diterangke rinci rahmat karo barokah. Ayat tegese rahmatullah utawi rahmate Allah. Al-wasi'atu kang luas. Ya tergantung al-wasi'atu iso, al-wasi'ati iso. Karek arep didadekke sifat sekondi. Nek sifat rahmatu ya al-wasi'atu. Nek sifate Allah ya al-wasi'ati. Dadi nek Allah nyifati Allah. Nek dibalekke rahmat nyifati rahmate ngono kok ya. Kula nek niki kula waca ndumah karena nyifati rahmate nek kula. Nek jenengan terserah. Maca sak ngarepmu, cetha ora maca kok dadak. Kono mburi mah takon, apike pripun ra urusan aku. Kabeh-kabeh. Ketoke sepele kuwi ana susunan sifat mausuf sing kudu dibaske. Nek didelok saka bentuk isime iki wangune dikekke Gusti Allah al-wasi'ati. Karena bentuke isim fangil ditambahi tak marbutoh dadi rahmatullahi utawi rahmate Allah al-wasi'ati kang maha luas. Nah, dadi kang maha luas. Ning nek rahmatullahi utawi rahmate Allah al-wasi'atu kang luas. Sing maha ndeke Allah sing luas biasa rahmate. Gue padake mbiyeh-mbiyeh. Terus ngal tenani. Ngelmu gue jenengan. Ke apike kok ngene kok sing diterang-kirang ganduk. Kok leranggan. Iku likuli sain. Nah nek dibalekke ning gunane kok likuli sain kanggo saben-saben suwiji-wiji iki wangune bali ning rahmat ora ning Allah. Dadi rahmate Allah sing jembar kuwi kanggo suwiji-wiji. Diwenehke nek cara barang ini dicuwil-cuwil dikekke. Nek cara barang. Nek Allah ora mungkin dicuwil.
Ngono. Nek logikane wa khairatuhu wa khairatuhu lan pira-pira kebagusane Allah alfaidatu kang lumeber wis tak kei makna penu iki lumeber iki kata dasare luber. Luber iki anu bludak-bludak ngantek ramot kuwi tenan kuwi tresnaku karo sampean ki luber kok piye bludak-bludak nek ora angger sayah pomo methithik trimo tak tinggal turu ning ngantek gering kaya ngapa ora kandha tetep ngaji cumleng ngantek kaya ngapa tetep ngaji mungur ngantek irunge buntet nretet tetep ngaji gak gebras-gebras haniyo wis iki karepe iki kepiye Jal saiki mangen ngendi boti kok nyokurke iki wong apa? Diboti cimah nyokurke haniyo. Kuwi alus nek ana sing ngantek ngomong modial wae. Kualat. Kualat. Iki mbok menawa. Ora sing ngomong. Iki jian mula nek jenengan pengen ngerti lafat al-faidati sing tafsir Jawane dipaske karo kita ya kang lumeber. Minhu saking Allah lho karena di sini juga dhamire iso bali ning Allah berarti lafat ayat rahmat kae tetep nyifati rahmat ora nyifati Gusti Allah. Biwasitati tilkal rahmati kelawan lantaran mangkono rahmat iku lazimatun tetep lakum kedue sira kabeh latu fariku kang ora bakal pedhot ora bakal pisah apa rahmat kum ing sira kabeh. Tafsire ngantek ngono kuwi rahmatullah wae tafsire ngaten niku. Rahmate Allah sing jembar banget iku kanggo saben-saben suwiji-wiji. Iki untuk umum ora minggu Nabi Ibrahim tok. Untuk umum rahmate Allah sing amba, sing akeh, sing luas niku kanggo saben-saben suwiji-wiji. Kowe lafate suwiji-wiji ora kok likul linas. Ora kok kedue saben-saben menungso. Artine napa ora ming menungso tok sing diwenehi, termasuk makhluk liyane sing dudu menungso ya paringi. Ya diparingi kewan-kewan ya diparingi. Waktu banyu bahasane wit-witan diparingi rahmat sesuai karo kahanan. Kahanane banyu rahmat banyu kok ngono kuwi kahanane wit-witan engko rahmate ya kaya ngono kae itu urusane kono. Menungso apa meneh niku diparingi rahmat sing tiada terhitung nek do iso ngrasakno. Ini salah satu tafsir cetik tentang rahmat adalah welase Gusti Allah. Saking dene Allah ki welas karo jenengan. Piye le ngupakara kita niku piye wis. Sayah karo Allah ya digawe iso turu, hasil saka turu tangi ya sayahe ilang ya minimal suda ning awak rada penak. Jenengan iso mikir karo iso ngrasake sayah judeg karo Allah digawe ora iso turu ya stres tenan yo. Mbok direm-rem kok angel banget. Ora iso turu wis nang awak kelisikan tangi tengu udut. Mapan meneh ora iso turu tangi jegleke kompor gawe kopi. Ora iso turu nah ndodok nang ngarep lawang le ngopi. Wah, persis gupala.
Oh ya wis nek dong. Kejebul rada dong. Ora iso turu ya stres tenane. Iki cilik mesak cuwil rahmat. Nek dirasake ning brenteke ya Allah. Rahmat sing cilik meneh dileleh ngeleh. Pengen maem ana sing dimaem nalika maem cocok karo lambe. Dadi ngrasake enak, nglenggut. Jal wis nek kaya keten iku pengen jajan Allah ngekeki dhuwit. Ngerti tileng. Ora omong-omong. Cetil kok. Ora omong-omong. Niki luas sekali kanggo saben-saben suwiji-wiji sing kita rasake nggo kita saja kaya apa rahmate Allah niku. Kebagusan-kebagusane Gusti Allah sing lumeber. Kebagusan-kebagusan saka rahmat niku sing lumeber saka Gusti Allah. Sing dilantari nganggo rahmate Allah nyatane ya wis tetep tenan. Wis ditetepke nggo kita semua. Ora tau pedhot. Sak suwene urip ora tau pedhot. Oleh kebagusan pirang-pirang memang delok kebagusan fisik, kebagusan ati, kebagusan pikiran. Fisike sehat, atine iso ngrasake gelar gulunge kahanan, pikirane iso nggo mikir berbagai macam problematika hidup untuk menjalani jamak lumrahe wong urip. Wah niku lumeber tekan semanten iku wis ditetepke ora tau mandeg pendak dina. Esuk-esuk ya nyatane oleh kebagusan fisik. Tangi niku fisike. Esuk-esuk iso tangi. Ragetan yo cekelan tembok. Yo boyoke kaku kok yo. Nah, ngono kuwi ngantekan. Bar kok ora langsung ngadeg, tenguk tongo-tongo. Ngono ae salon-alon lha ya ngerti-ngerti getak sing wedok. Mula awak ki ra gedhe-gedhe. Wah. Kula iki ming drama kan. Kene agar jenggelek tenguk-tenguk alon-alon le arep tangi je malah getak sing wedok. Mula awak ki ra gedhe-gedhe. Sing lanang ya wonge sabar halus to, ndak rame ngono lho. Lah jawab ya wangun kae. Lah jawab muni seneng sing gedhe lho. Ya anu sing lanang ya pinter ya. Pinter tenan. Yakin. Nentremke suasana iki pinter sing lanang. Bar kuwi kok ya tekan tengene, tulung bu tanganku gereten mentangi walah-alah. Le romantis. Tuwek-tuweke kemayu. Gweret tengan karo sing wedok njlungup malah. Bot banget. Pabot. Ngantek sing wedok lho iki gek tunggak apa. Astagfirullah. Iki agi mencermati kebagusan sing lumeber lantaran rahmate Allah sing wis ditetepke sing ora mandeg-mandeg. Hariane terus wae.
Hebate Gusti Allah niku fisike ya sehat. Gaya ngatasé sepuh ya klenak-klenik tengok nang bangku kae. Sing wedok takon mangan apa, Pak? Ngemut intip. Wow. Ayo nek di mama ora iso. Gael kok ya nek di mama. Kamu ngintip nek dimut ketok ya ora bakal anu lho. Ora ajur. Wah, lajan jebul menganu kok ya kuwi iki disesep-sesep uyahe karo bumbune. Kok nek wis ra ana rasane dilepeh. Wes fisike kaya keten. Terus atine ngudarasa kok ya iso ngrasake atine niku. Karo Allah digawe kepenak atine niku alah. Urip nek wis wong tuwa ngene iki ya wis arep ngopo digawe angel, arep ngopo digawe kangelan, mbok ya wis semendi Allah nggo ngibadah, ini rahmat sing bangsa ati. Iso mupus urip. Rak ya sifat pikirane ya dikai keapian sing ora mandeg pendak dina mikir. Pendak dina mikir. Sing di dhuwit ngono ya mikirane piye carane le ngecake dhuwit. Apa torene kae dicor dhuwur wae apa ya. Iki wong ana dhuwit nganggur mbangane ra dienggo. Wah, iki wong duwe dhuwit ya nek kuwi iki. Wong duwe dhuwit ngono kuwi, mikire nang nggon ngono-ngono kuwi. Iki pikiran juga rahmat. Sing wedok yo mikir jero. Karena pikiran dikai rahmate Allah. Mulai mikir yo wangun kae. Bapak niki apike wacake apa ya? Maksudnya iki ben supaya seneng ibadah, seneng ngaji ora mengkur ora jelas jluntrunge. Wis ngaji ra seneng nek nang jaba ngelek-elek bojone le ngaji rak ya ora sip to kuwi. Mah omong-omong aku jan mangkel tenan e. Bojo ki tak kon ra ngaji. Mangkat wae. Wis lha piye, Dik? Ah mbasan ngaji mah ngondan ngandani aku ngono wae. Lah terus piye nek ra ngandani kuwi? Lah salah satu manfaat ngaji ki pisan nggo awak dhewene ping pindho dienggo keluarga. Dadi oleh keterangan, oleh pemahaman, oleh penjelasan itu memang sing paling apik dibrentekno. Diwenehno lah kok nesu. Tak kon ora ngaji ngayal pol. Ah saiki juweh kok saiki iki. Wah jan. Angger adzan minimal mesti ngok salat sik ngono. Jak klerune nggo ndi nek sing wedok ngono kuwi? Iki cetha bener wong adzan iki kaitane karo salat kok. Mosok krungu adzan Allahu Akbar Allahu Akbar. Kalau wis adzan gek madang ngono ya ora jodoh kan. Iya kan mikir ya ora jong. Ora cetha yo bener kene salat sik yo bener. Njak azan iki hubungane karo salat sik. Ha nek liwete mateng. Engko omong liwete wis mateng madang sik urutan. Ora jong. Kuwi wis urutan. Wis bener kok ya nek azan terus akon salat wis bener kancane jagoan wis omong ngono. Iki merasa merasa kepojok terus ayo bener omongane ning lera bener le nyente kuwi ya tenggokke dulu sih ya. Ya tenggokke rono wis ra dong. Ha kancane omong ya, Trong. Ha kuwi iki watake bojomu to. Wah. Oh nyatane ndak dina nyente ya metu anak papat kok cerewet. Weng gaya. Angger awor kaya omongnya aku senenge nek kowe nyente-nyente. Alah.
Lambin. Lambin. Ya aku ya mung krungu ngomong ngono ya. Nek kula iki wonge ora anu sih, ora iso omong ngono. Iki jam pira iki? Ora cetok iki. Anerangke rahmate blandang. Buat tenan wis ora pedhot latu farikukum. Blas ora pedhot lho rahmate Allah terus wae pendak dina mangrasake. Saiki garis besare ya sing ana hubungan ro awake jenengan, ya ana sing hubungan ro atine jenengan. Nek awake iki engko terkait karo rejeki barang ngono kuwi lho, karo iso tandang gawe kan awake sing tandang gawe. Iso tandang gawe nandangi iki, mbut gawe rono. Itu rahmate Allah. Sing ora bakal pedhot terus selama kita hidup. Makanya matur nuwun rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Donga ya aja ngantek lali sak cendak-cendake donga jenengan niku kaya dongane malaikat. Ya Allah, mugi-mugi panjenengan maringi rahmat lan barokah kanggo kula sak keluarga cendak wis kecekel kabeh. Wis istimewa lho iki. Mugi-mugi jenengan maringi rahmat lan barokah dhateng kula sak keluarga. Wis kepenak ta. Niki sik terus sesuk ndak malah ke Blandang jame barang kok. Muga-muga do dirahmati dibarokatihi ugi paringi nugraha sehat waras saged istiqomah ing ngaji ing ibadah manfaat faedah dunya akhiratipun bejo slamet dunya akhiratipun. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.